Jangan kok ya. Ya mbok ning romantis omah-omah joglo awake dhewe gandengan. Lah wong nuansane lagu ki guyangan lho, Mas. Ya tapi kan pasangan couple, kudune awake dhewe gandengan ning joglo medun karo nyanyi. Kuwi lak biyen mantanmu. Jancuk. Biyen guayane gawe video klip. Wah, modern ngene. Terus kok kono ngene gandengan. Terus Saiki nyungir. Aduh, kasihan deh. nyungir. Salam-salam sik to. Sik to, aku ki ya anu apa ki jenenge? Pola. Wong kene ki Kanggo ngetes sinden-sinden Astabrata semangat apa ora dijajal siji-siji bengok merdekano. Ngono. Aja nganti kalah karo warga kang mapan ana ing dusun Tinampuh. Ngono diabani. Ya, Sapa sing paling banter engko entuk hadiah. Oh ya, Ya, Ngetok nilai semangat. Nyajal, yo. Sing saka kene dhewe sik. Dik Beatricia, yo coba kaya ngapa tak abani. Ya, Bengok sak kayange, Nek penak nggih bengok mangke bengok. Ya. Ya, di abane, 1 2 3 merdeka. Merdeka. Ya, piro nilene? Swidak. Ya. Nggur swidak no. Ya, mbok menawane sing luwih banter. Ya, Ya, Dik Sinta. Coba kaya ngapa? Semangate ana ing ya kuwi kamardikane negara rek dhewe ke 80 tahun. Ya, 1 2 3 merdeka. Merdeka. Ya. Piro? Ya, swidak seprapat lah. Ya. Swidak seprapat. Ya. Ya, yang nglerek kenane meneh. Ya, sapa ki pesek ya? Ayo sek. Senadyan irungmu pesek ning suaramu kudu banter. Ya. Ayo, 1 2 3 merdeka sek. Merdeka. Iki jane sinden po gali jane. Dan nyosok nek wis rabi no, upamane malam pertama karo bojone, bar kumpul karo bojone Danyo metu tekan kamar karo bengok, yo penake yo ngono. Iya. Pesek, iya. Nilene 70 tak undaki no. Oh iya, 70. Ya. Lerek kono ne. Mbak Aulia Pangesti, mijil saka Sidoarjo. Ya. Ya coba kaya ngapa 1 2 3 merdeka. Merdeka. Wah, lumayan lah ya wis 69. Ya. 69 cek banter pesek ana. Ya, pesek cek banter pesek. Mergane kok banter pesek, cek ombo pesek no. Oh iya. Apane lambene iki lho. Oh iya. Lambene. Ya. Nglerek kono neh. Ya sapa ki? Mbak Yopika. Ya. Saka ngawi-ngawi. Coba kaya ngapa suarane? 1 2 3 merdeka. Emang apa? Kok ora ngono tok? Ya. Lah ya, pira ya 70 seprapat. Oh iya. Sing terakhir no. Iya, lah iki patok bangkrong. Iya. Iya, Nggo jimatan, iki jimate Astabrata no. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ngono kuwi wong sepuh ngono kuwi maca basmalah sik no. Ngono. Coba kaya ngapa 1 2 3 merdeka Yupar. Yes, merdeka. Tambah yesek ya. Tambah yesek, Kuwi nek karo bojone ya ngono kok. Yes. Lah ya. Ya, iki
Mbak Mintul karo Yu Tumpuk tak gendengni Yu Tumpuk no. Yu Tumpuk teko hadir-hadir. Piye kok nek kosong tak kon nyusul kok. Iya, Yo, Mbak Mintul karo Yu Tumpuk tak aturi minggah ana ing pepanggungan. Oh iya sepote prau layar, Cok. Oh. Ora ngrambahan Irama Seger sing ngrambah kaping 2 engko dijaipongke. Oh iya, Yo, coba semoga kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Monggo. Yuk, celorot. Sekali lagi ya. Matur nuwun. Wah, luar biasa. Wong loro kok padha ayune Mas aku. Pancen nggih wedok. Nggih kaya jambe sinigar tenan. Sinten? Wong loro niku lho. Wong loro sapa ta tuh? Ya jenengan Mbak Mintul kalian Mbak Mentol. Kula kalih jenengan to, Bu. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Mintul. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Akbar. Duh, jan Lama tidak bertemu. lama tidak bertemu. Iya. Jan padha kuninge lho, anu kebayake meh padha meh mirip. Niki kunir basa nggih to? Kunir basa. Nggih. Nggih nek nika kuning Niki cerah. kuning tai nggih. Lah sapa sing ndang padha nimpal kene? Nyun sewu nek Mbak Mintul riyen nate main di Woko Channel. Nggih. Sing kita nek niku nggih kula ketutne perfilman lho Mbak Mintul. Niki? Nggih. Teng pundi? Sampeyan takok Mas Dalang. Sutradarane kula. Kene sutradarane kono lho. Sutradarane kula. Sutradara, kok sutradara. Sutradara. Sutradarane kula niku saya ikutkan film. Film nopo niku? Filmnya judulnya Siksa Kubur. Masalah. Aku kae dadi apa, Mas? Dadi mayite. Mayite. Sing suweksa ngono. Lah sing gotong ya wong-wong kuwi kok salah. Amin. Emoh. Innalillahi Aja Ora, ora, Mas, Mas. ora. Ben urip temin. Tak dongane semoga-moga sehat ya. Panjang umur. Amin, amin. Yo. Mbak Mintul. Nggih Mas Akbar. Salam-salam dulu untuk para warga masyarakat Dusun Tinampuh. Monggo Mbak Mintul. Heeh. Selamat malam Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin sing jawab salam kula
ndongakne mugi-mugi sedaya sehat seger waras panjang umur. Amin. Mugi-mugi sedaya rezekine lancar. Amin. Kerjane lancar, usahane nggih lancar. Gitu. Amin. Sing wis duwe bojo, aja rapine. Sing urung duwe bojo muga-muga ndang entuk jodone. Contone dalange. Kalih kula. Terus aku sih no Mas Sabar, mosok sampean ape nglangkai aku kan juga pantes. Oh nggih, anu nggih, senior panjenengan nggih. Nggih, tapi wajah koyo senior sampean. Min. Kok tak dilangkai. Delok min cecil asu. Nek delok Mbak Min ngono lho. Kok iso. Lha iki kan anakku kok. Lho niki no ibu kula lho Mas Sabar sampean mboten semerep to. Oh, oh ya ibuke ya. Ibu lho iki. Tak men, heeh, tak men. Tak men iki sak. Heeh, tak men. Piye? Mau baleni. Niki niku ibu kula. Heeh. Terus lek ini lho manmin nggih mboten Kok napa-napa. tau dilangkai lho. Heh, Kok nglangkai aku barang. aku to jane gong tau, tapi piye ya rasane dilangkai Mas Wah, Sabar? aku dhewe ora tau. Alah gayane kuwi lho, sing pojok kuwi lho. Masamu kuwi tak mbrukne cedek benteng lho. Sing Mbak marai Mindul, ibu. Nggih. jenengan niku umur pinten? Usia. Kula? Nggih. Kula 27. 27. Nek kula 24. Wow. Heeh. Nek nika paling 18 tahun nggih. Niki tasik 17 Mas Akbar, tapi diwalik. Masa wis 71 to? Aku kadang ya diwalik bareng Mas. Nah, ora penak nek ora diwalik ya. Ya. Ngapunten lho Mas Sabar. Ngene iki mengarai porno lho Mbak Mindul. Ibu kula niki pancen wonge tiange niku gatel. Oh, gatel nggih. Nggih. Ya mbok buyui rawe mang. Lha wong ning sawah kaya ngono lho. Apa enggak aku ndaut. Weh. Anak mulai ndaut Mas buber kabeh Mas. Marani wong tebangan kok sampeyan, Bu. Kaya tak ngekei panganan awakmu bareng. Tapi kula kaget karo ibu iki. Kaget. Ibu niku? Nggih, kaget. Kula niku ten kamar mandi. Kamar mandi. Wonten ibu Heeh. nguyuh. Nguyuh. Kula nggih ajenge nguyuh. Heeh. Basa kula sawang ngeten to. Bah lha kok ibu nyekel terong to Mas Akbar. Ngono kuwi jane celuken aku. Nek pas yune kuwi nguyuh kok nyekel terong celukno aku tak parani tak geceke teronge. Alah Mas. Bayu. Terong kok nggone yutun lho Mas wis alum kok Mas. Ngene sapa? Ngene yutun aku blonjo lho Mas tak umbah. Kok ya kenal Yutun bareng Ya lho. nang kene iki. Dadi anu wis alum kan lho Mas wis. Oh, kenalanmu akeh ya ning Tinampuh. Lho anggit tamu poen sing kenal aku dadak. Piye to? Iki tok wis. Mas aku kok. Mbak Mindul, Nggih. yuk tumpuk. Dalam. Jajal tak tes, mau sindir-sindir satu persatu sudah saya tes. Merdeka. Kaya ngopo bengokane. Merdeka. Urung sapa to kok iso merdeka. Dijajah sapa kowe iki kok iso. Urung diabani kok iso. Aku iki kudu Mas nek ngene iki lho. Kudu ya. Nek rocah ganteng-ganteng ngene iki lho iya. Pengrawit Astabrata, Ya iki. muda-muda semua. Ya apa nek sing gender iki? Oh, sing nyekel gender niki. Oh. Jangan aku misone. Kadose yo gene jenengan iki nggih mboten normal kok Mas Akbar. Sinten? Niki. Oh, sing gender. Nggih. Ning Ora patek kene iki normal. nek normal malah ditokne. Ngene lho Min. Walah. Bocah bagus-bagus kuwi nek ora wong aisu ngene iki. Wasu. Enak ora tersepona. Ning kuwi dudune duran normal. Iya. Jajal dites ya. Nggih. Mbak Mindul dulu, yu tumpuk mundur dulu. Mundur. Ngapa mundur-munduri wong-wong iki dadak. Ya maksudnya agak mundur dulu biar Mbak Mindul yang tampil ke Ya sak depan. tawar lek tar. Ya aja rono lho. Engko kejegulok lho engko. Heeh, jajal. Sapa? Ya, Mbak Mindul. Sudah siap Mbak Mindul? Siap. Heeh, siap tenan ora? Siap ya gak ngene Siap, Mas ngene Akbar. Siti Rahat. Oh, siap. Gerak. Nah, Ngono. Ah. Wes, kowe iki baris per barise cocok iki. Lho kula mantan paski. Oh, paski nggih. PBB ngaten nggih. Nggih. Wah, berarti nggih dedeke postur tubuhnya sudah masuk. padha karo aku kok, Mas. Ya anu paski. Aku ya pasca Min. Pasca. Kok pasca? Pasca panen lho, Mas. Paskah iki wong-wong gereja lho paskah Mas Ya aku. ben ngapa? Yo, coba kaya ngopo. Ayo anu, sama Mbak Mindul. Merdeka! Merdeka. Wah. Iya. Ki merdeka yang sangat sensual. Iya. Eh, Wis masuk ya Mas Akbar. cacah wi kerih kabeh luwih mending ngono meng. Masa toh? Heeh. Mbak Mindul muni merdeka? Merdeka. Sik. Jajal. Kok ora padha to? Jajal Mbak Mindul. Merdeka! Merdeka. Lah nek kene ketok feminim, ketok centil-centil. Jajal. Merdeka! Merdeka.
Oh malah kaya kirik. Aku enek sing kuat, Mas. Mas aku kok. Berdika. Berdika. Iki jane ibu apa bapak to? Lho ibu apa bapak? Lho jenengan nak ruwe teng mriki to Mbak Mintul? Nggih. Iki nek awan ning omahe mudin. Ku tak omongi ora. Mudin. Mudin. Mudin iki gaene sing ndongani mayit niku nggih. Betul. Julaya rupane kaya mayit. Hei. Perasaanmu piye? Mayit geben ngeletak ndiasmu. Mayit kok ngeletak. Mayit wis mati kok ngletak. Masa aku mudin. Jenengan percaya napa mboten nak kula mudin? Percaya, Mas. Lah yo percaya to? Nek percaya berarti bener ngono lho. Tapi kok nganggo kaya ngene? Lah mbuh, lha piye kok iso nganggo ngono wi barang? Lah yo. Aku jane gak oleh ngene iki min aku. Masa gak oleh? Gak oleh. Gak oleh piye maksudnya? Gak oleh leren. Mas aku. Bu iki apa to, Bu? Sik, Mbak Mindul, Mbak Mindul. Loro, Tadi jenengan sudah salam-salam toh? Nggih. Mundur dulu sekarang Oh, genti. siap. Nah, Yumudin. Ayo Tin. YouTube. Oh, YouTube. YouTube. Iya, iya. Alah, alah. Tang ting ting tang. Tang ting ting tang. Sayang anak, sayang anak, sayang anak, sayang anak. Biyo biyo delan to. Iya, wong-wongan sawah. Mas aku. Ayo salam-salam sih, salam-salam sih. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu. Iki didongakne Mas ya. Itu ngakne no. Yo didongake. Iya, no. Muga-muga sampune acara bersih dusun wonten ing Tinampuk. Agustusan kok bersih dusun piye to? Wong ya wis suwek lho Mas, Tuwek, lho Mas. tuwek kok suwek. Nggih sak sampunipun Agustusan. Iya. Agustusan. Iya, heeh. Saged mengisi perjuanganipun para pahlawan ingkang sampun kapundhut. Heeh. Nggih dadi desa sing Dusun. Heeh. sing gemah ripah loh jinawi Amin. kerto lan laharjo. Amin. Paringi panjang umur sehat barokah. Amin. Terus rezekine lumintu usahane lancar. Amin. Sing duwe anak sing sik sekolah ndadya ngilmu sing manfaat. Dadi anak sing soleh lan solehah. Amin. Sing lara enggal dipun paringi saras. Sing duwe utang paringi lunas. Amin. Wah nek Iki dongakne kok buanter men iki. Napa? Utangmu lah. Ya maksudnya bendang lunas. Bendang lunas. Ngoten nggih? Nggih, amin. Heeh. Yo tumpuk kalih Mbak Mintul. Nggih. Niki sebelum menjangkah ke lagu-lagu, niki tadi ada permintaan dari panitia. Gitu. Ora ketang sediluk, Mas Akbar, Mbak Mintul dan YouTube to jenengmu. YouTube. Aduh, Mas aku. YouTube. Ya ya. Karo YouTube kudu nggelar ketoprakan judule apa wae YouTube mbok? Jonggrang. Roro Jonggrang. Wah. Wong telu kudu iso Roro Jonggrang. Oke. Roro Jonggrange Mbak Mintul. Mintul. Padahal sing sitoke Bandung Bondowoso. Aku no Bandunge lanang kok. Oh iya. Bandung. Lah sing sitoke demit iki, Mas. Demite yu tumpuk. Kok sing bantu Bandunge. Walah, wong kacek 50 ya kon dadi demit. Ora apa-apa. Ora apa piye demit iso. Anu Mas, seneng aku tapi demit iso ndelok dengo-dengo lho, Mas. Masa ta? Contone. Ya ndelok iki barang ta. Mas aku kok. Wis ya, jajar bertiga ya. Nanti dibimbing alon-alon, gak apa-apa. Roro Jonggrang, Bandung, Demit. Lah engko anu Apa? karo mbane Rara Jonggrang sambil demit. Engko nek pas Rara Jonggrang aku kok Dadi mban sik. Oh, dadi demit mban. sampean kongkon. Oh, ngono. Tapi yo double to Mas engko aku ya. Ya ya wis abdul beli ya ya. Wis tuwek kaya kemaruk iki nyambut to. Kemayu kok kemaruk. Yo coba kaya ngapa? Jonggrang. Kene Jonggrang. Aja ijek-ijek. Darah maning ijek darah. Mriki. Wis kaya mirip gambar aku. Jonggrang. Apa Bandung? Jenengan jumeneng. Ngadeg. Rene megah aku. Rene.
ndodok kaya ketoprak lempoh rene. Lho. Iki anyar kok. Sik cepetno. Alon jerit ki mbok tekat kuwi no. Tak cepetne mau piye ta? Rada rene. Jonggrang. Apa Bandung? Sampeyan rada rene aja gelak-gelak rene, Bu. Masmu wis dipateni bareng. Mas wis dipateni Suwuk. bareng. Jonggrang wong ayu. Apa Bandung? Weh, dapuk dadi Mbane no. mban-mban yo ngisor. Ya iya. Mban-mban lu ngisor lah. Lah aku nak nang ngisor gak katut digambar lho, Mas. Ketut. Ketok. Engko diketokne. Engko kamerane tak kon ngezoom khusus irungmu. Ketokno ya. Iya, lungguh. Lungguh. Sik posisine mban gak ngono. Lungguh, dingkluk, Iya. Wes dodok. Jeh. Terus tangannya ngene. Ngene ndangak. Yo kok sepeda. Kaya manut Jonggrang. Apa Bandung? Wis kasembadan dina iki tak bedah negaramu. Terus nyapa Bandung? Wah, jan Bandung iki anu sapa Jonggrang leh kelugat. Anu ndara, pun madhep ngriki pas mawon rada mengur ngono. Lah penyebabnya napa nek madhep rono? Anu uleng-uleng Mas. Anune apa kuwi? Malah nyek lelen. Keluk. Ulang-ulangi anu mambu ne. Ya aku wis tuwek lho Mas dadi rada Iya. roh bulet ngono maneh iki. Negaramu wis bedah. Prajuritmu wis padha mati. Mula manuta jeneng sira Jonggrang tak pundhut dadi garwane Bandung Bandawasa. Pun purun. Aku moh Bandung. Pindah posisi. Mas yo aku ya wegah nek tak. Sudi karo raimu sapa? Lah iya aku dhewe ya wegah. Aku arep rono kok dijanjangi tapi piye to ki? Ya mbane ngisor, empan kok ngadeg. Jonggrang masem. Engko tambah kok gak ya? tambah. Kowe dadi bojoku ora bakal tiba aning parang curi nanging bakal tiba aning kasur babut. Kowe ndak nyapa to wira-wiri. Entuk nimbane kok tak. Oh iya iya. Benderane kok tak. Kowe bakale tak mulyake. Aku moh Bandung. Aja gelem. Kowe njaluk apa tak turuti. Aku tetep moh. Kowe njaluk mudune lintang kang sarta rembulan sayekti bakal tak turuti. Hai. Ah gombal. Oh lintang karo rembulan kok didukne lah gombal. Mpun purun ndara? Ki emban sapa jenenge? Mban tumpuk. Oh iya. Jonggrang. Dengkulku lara tenan iki. Koklok. Sego wis dadi bubur, aku wis kadung kepanduk turi Dasmara kelawan sliramu wong ayu, gelem ora gelem kowe kudu dadi bojoku. Weneh ana syarat bakal tak sembadani. Mang njaluk. Aku gelem Bandung. Nah, nek gelem kok nadane terus ngene lho. Aja cedek-cedek. Lah nyapa nek cedek? Kuwi lho ora kenekan, Nduk, tak omong. Roro gelemi. Lah kok ora kenekan iki piye maksude? Jawi ra kenekan. Kenek kok nggonku. Njaluk pitukon. Njaluk pitukon, njaluk syarat. Bandung gagah perkosa. Prakosa kok perkosa. Perkosa lah aku mendhian jadi perkosa kok. Sudi karo kowe sapa? Lah iya aku dhewe ora kere kok dadak. Mas Aku perkosaan Bandung. Lho. Kowe njaluk pitukon. Kowe njaluk syarat tak sembadani. Aku dadi wong lanang saguh mujuti apa sing dadi syarat? Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono Bandung. Bebonone apa? Kowe kudu ngkeki syarat, emban tumpuk kudu ngkeki syarat. Aku gawekno bayi cacahe 1000 sewengi kudu dadi. syukur weh, sapa Kak? Basi semengi dadi dobol. Aku sepisane lerenku setengah jam. Lah iya. Kok iso bayi 1000? Tenang Bandung nanti tak belikan vitamin. Nyapa? Kayak wis tau ae. Padahal rung tau mambu wedokan lho wi. Urung. Lah Poro nyitem Rung Bandung Bondowoso rung mambu wedokan. urung ning Bandung Bondowoso urung. ning kapanan iki wis tak amboni. Aku ngambung kuwi kae. Mas aku.
Saliyane bayi aku ndak iso nek bayi. Candi kok bayi. Lah iya to. Oh candi. Candi. Aku gawekno candi cacahe 1000. Sewengi kudu dadi Bandung. Cacah pira? 1000. Sewengi. Sewengi. Kudu dadi. Kudu dadi. Momo 900 gak itu? Mboten Gak entuk 900 loro? roro kok ditawa to. Wah, roro. 1000. Payah. Kowe njaluk apa su? Aku njaluk susu. Kok iso njaluk susu lho? Lah memang njaluk apa su? Njaluk susu. Wis, kowe njaluk candi, Candi. sewengi kudu dadi cacah. 1000 sewengi kudu dadi. Wis, mlebu sik. Ki anu, duduk sana dulu. Anu jonggrang. Ngadeg kene ra apa-apa. Nah, duduk situ dulu. Candi sewengi kudu dadi. Ora ana sing bisa tak jaluki tulung kejaba mung kemayan utawa jim setan sing tak upakara sing tak upen. Setan rene jam setan. Terus Sampeyan nang kene ae ya. Usah kono. Ya. terus Ora sak ngugoni kono ya. setan. Ora. Setan. Ya. Setan. Setan diceluk. Ora usah digu. Wayahmu metu. Sampeyan ngomong. Lu wis omong wit mau kok iso. Oh. Setan bujuk. Apa enek setan kok melumpat-melumpat ngono. Setan. Setan kok ayune kaya ngene lho. Boyo. Setan. Ki swara lanang kok wedok. Lho. Ya lanang. Pomo lanang piye pomo lanang? Wonten dawuh sinuwun ngono. Oh, kuwi lanang. Nggih. Nek wedok. Wonten dawuh sinuwun. Oh, setan wedok. Wonten dawuh sinuwun apa badhe kula dulang malih. Setan kok dulang, setan iki ngadeg. Setan kok ngene to. Setan ki ngene lho. Dikai. Blagone sapa blagone? Nganggo. Nyapa kok budeloki? Digoro. Lah. Lah nek ngene setan tenan. Wonten dawuh sinuwun. Aku setan. Sapa wan karo setan? Aku njaluk tulung karo kowe setan. Tulungi kula omahku kono kae. Jenenge tulung. Maksudnya minta bantuan. Oh, ngaten sinuwun nggih. Aku minta bantuan wujute wong wedok sing tak tresnani sing jenenge Roro Jonggrang. Kok udan to? Kok udan? Ora apa-apa kuwi vitamin. Kowe aja ngremehne idu lho. Kowe aja ngremehne idu. Itu nek muni awet sorene ora enak lho. Kok ngremehne idu? Wong iki nek angeli nganggo idu. Nggih mun menapa kula idoni. Maksudnya nek nglebokne benang lho. Nggih. Nganggo idu. Kuwi ngures mesti. Ngeres. Nggih sinuwun. Wong wadon sing tak tresnani sing jenenge Jonggrang gelem tak rabi ning gawe syarat candi 1000 sewengi kudu dadi. Oh ngaten. Upama aku njaluk pambiyantumu senjata pitulungan tombak kenceng saka kowe ngono kuwi piye? Oh jaran dawuh panganan dika sinuwun. Kok jaran dawuh? Sendika dawuh. Lah nggih jaran dawuh panganan dika Gusti. Jaran panganan kuwi to. Sendika dawuh pangandika paduka. Nggih paduka sinuwun. Nah, kowe iso ngewangi aku? Saged dereng kalampahan, mboten saged mbok menawi saged ngrewangi kuwi to. Iya. Iya. Iso tenan? Nggih. Wateken aji japa mantramu pujanen candi. Sewengi kudu dadi bantu nemaku Jim. Niki kantun sak telon. Kantun sak telon. Sak telon iki piye? Kekuatan kula. Jen iki ora iso entek kekuatane. Wis tuwek lho Mas. Setan ora iso mati. Aku nggawe botol 5 leren 2 dina e. Padha kaya aku mau pisan leren setengah jam. Lah iya. Ngawut temu. Ngawut dhewe iki. Ngadeg yuk jajal wateken aji japa mantramu. Ki anu, Mujo. Ngene iki. semedi, Meditasi, yoga. Yoga. Angko mbok inceng kok. Ora. Meditasi ini karo ngadeg ben ketok kaya sekti. Aku kok dadi tenan kok. Ora. Truk. Iki kesek wale iki tetan. Ya ora apa-apa ngono. Tegen. Aup. Maca mantra sak isomu. Bajiret.
Yuk maca mantra sik. Kok gur melet-melet tok iki kapan dadine lho. Lambe umi-umi silit. Jare kan japa mantra kok. Oh, japa mantra ora. Diwangi-wangi. Iya. Gagap ae. Iya. Ngapunten Jim, ngapunten. Kuwi mantra opo? Candi Sewu dadi tetep. Matur nuwun. Sama-sama, Bos. Nyonya, iki nggonmu e. Jonggrang. Au. Piye Wis. Bandung? Kowe Wis. wis menuhi syaratku. Wis ndak puja wujude candhi suwengi kudu dadi cacah 1000. Coba etungen wong ayu. Rada rene. Endi Bandung? Niku jenengan hitung Ndara Putri. Enten apa mboten? Aja mlayu-mlayu. Bocah iki dikon kecer kabeh kok ngene iki lho. Aku mah Bandung. Kowe ngapusi aku. Lho, Kowe lah ngomong, wis mbok etung apa durung? Ditung. Aku pinter matematika. Lah sak ditung 1 2 3 100. 100, 200, 350, 600. Dewi enek sing candi. Iki gur 999 Bandung. 999. Kok sangang to? Lha piro? 999. Wis mbok etung kabeh urung? Wis tak hitung kabeh Bandung kowe ngapusi aku. Lah iki lho candi iki gak mbok etung. Pun kateten ki wong nggih. Menika sirah Bandung. Iya. Pun kateten nggih. Dadi kurang siji nggih. Kurang siji aku emoh dadi bojomu. Lho. Kurang siji mbok yo dimaklumi. Gak iso Bandung. Bener mboten purun. Roro Jonggrang harga diri lebih tinggi Bandung. Korting. Gak iso. Lebih tinggi kono daripada awakmu. Lho Drung kacek sak moto. Kowe mau ngewangi aku iso. Lah meng dadi demit to Mas. Lha iki wis dadi mban kok ya iso. Oh iya dadi mban iya. Iya. Piye to wi sutradara? Kowe ora gelem dadi bojoku? Aku ora gelem Bandung. Kanggo cangkepe candi 1000 kowe sing dadi cangkepe candi Jonggrang. Haup. Wis. Mun. Bar. Iki wis dadi candi dikapak-kapanis. Manut. Mantai wong dadi candi. Monggo kanca-kanca ingkang badhe ngecek candi. Perkosa aku Bandung. Wis. Oh, wis to. Wis. Wis kok. Iya. Terus Berharap iki junjung. gedenge Rara Jonggrang. Ndak. Enggak. Ndak wi menggur anu permintaane nggur anu kok. Apa kuwi? Drama. Saiki merdeka wae, Mbak kok Mbak Tumpuk to. Wong wong iki nek wis kadung cedhek aku no. Mangane sing diceluki ya aku kok dadak. Mbak Mintul, ayo kanggo pambuka. Nggih. Salam monggo bebas merdeka. Nggih. Ayo. Oke. Nyanyi apa? Monggo, Mbak Min. Musik ya kena, musike wis dicawiske. Ya, Napa napa mayanan Mbak? karo Treskono? Oke, masih bersama Asta Brata Logi. Iya. Suka. Ya, ini juga bersama Mbok Detem. Tumpuk. Tumpuk. Muting aku nak kleru-kleru. Tum karo tem yo gak adoh lho sakjane. Ya nak tumpuk ya tempat makanan. Ora tumpuk. Ya tumpuk. Lek tem Tempat makanan. tempat ora pas no, mateni kau. Tem Wes aja mbok pikir, aja mbok Tempat. pikir. Mengko Gak usah dipikir. Ora iso budal mudin mengko. Berarti. Yo, apa lagunya? Bebas merdeka untuk Oke. Mbak Anu, Mbak Ayo Mintul. Mas. Heeh. Satu tembang spesial. Mbak Mindul istirahat dulu, minum-minum dulu. kene, Diselingi sinden-sinden Asta Brata ya yu tumpuk. Nggih. Ya Ya. tumpuk ya pengen nyanyi loh Mas. Anu. Anu Dek Sinta karo Mbak Pesek tak aturi jumeneng bebarengan. Ayo Dek Sinta karo Mbak Pesek, Sepoti sing slindro, Cok. Coba kaya ngapa? Yuk.
Wilujeng dalu Dik Sinta. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mbak Sri Pesek. Nggih, wilujeng dalu. Wah, luar biasa. Iki minangkani pamundhut saking panitia wau wonten ingkang nyuwun podang kuning. Heeh. Dipun pinangkani nggih Dik Sinta kali Mbak Sri Pesek. Nggih. Ya, nganu langsung buka celuk, ning dilanggamke luwih dhisik. Ya, Gonggomina. Dilanggamke Gonggomina terus mengko lagi didangdutke cara sragen. Oh iya, maka yuk Dik Sinta karo Mbak Sri Pesek podang kuning diaturke para panitia sumrambahipun para warga dusun kang mapan ana ing tinampuh. Ya, dados coba kaya ngapa, ya.
matur nuwun. Ya. Ya. Mbak Mindul karo Mbak Tumpuk ngadeg neh yo. Aku anggere wis lereni niki ngadeg yo gak apa-apa. Iya. Ibu kula niki lenggah niki nggih pun ngadeg kok asline. Om Prayu ndek kok yo iso. Lenggah ning ngadeg. Ayo apa lagu sing angka kalih Mbak Mindul arep ngaturne apa Merdeka mawon. Oh aku. Ano. Aku to. Aku demeng kok dong dadi Niku ngancani mawon. Napa Mbak Mbak Mindul, monggo. Heeh. Arep ngaturke napa, monggo. Heeh. Ayo Mas. Oke, heeh. Yo. Barengan tabrata lho iki. Iya. Isone napa niki HR? HR Audio. Terima kasih. Yo, coba dadekno Mas. Heeh. Yuk. Monggo. Dijogeti lho yu tumpuk. Yes. Wes dadi demit tak. Demit sing iso joget. Yo nyuwun sewu nak wong ngingeti aku cat katon cat ora. Yuk. Yo, kari manis, kurang manis, ambyai. Oke. Sip. Wis yo wis, hang dipikir apa kerasa. Nek Mas. Yo, Nah, kari manis, kurang manis, ambyai. raketok. Nah, Mbak Mindul jangan duduk dulu. Disusul Dek Beatrice, Mbak Aulia kalih Mbak Yopika. Jangan duduk dulu Mbak. Anu siapa? Mbak Mindul buat penutup. Kita gayengkan malam Oh, ini. siap. Bareng-bareng. Yuk, jumeneng yang saya sebutkan tadi. Sepoti cok. Yuk. Hey. Saking warung Ebes Kidul tinampuh nyuwun lagu Tombo Kangen Ninggal Katresnan lancar rezekine sehat selalu Mas Den Akbar. Anu ya, yang bareng-bareng kur Tombo Kangen ya. Anu gerakane manut Mbak Mindul. Ayo dipandigani anu Mbak Mindul di Oh nggih. gerakannya. Melok Mbak Mina engko nak tero-tero aku mamoh kabeh. Yuk langsung digarap kanggo penutup season limbukan. Yo coba kaya ngapa? Tombo Kangen dados clorot. Ada waktu kita bertemu kembali nggih. Siap. Terima kasih. Donga napa kanggo dusun tinampuh? Ayo doa sekali lagi yo. Dungane mugi-mugi desa niki dados desa sing gemaripah lo jinawi. Amin. Kerjane lancar kabeh wargane. Amin. Sehat seger waras sing penting lan sehate to Mas. Amin ya rabbal alamin. Oke, ketemu next time ya Mbak Mindul nggih. Siap. Duk, piye Yung? Ayo nutuke lakon cawe sesaji ingkang sinuwun mesake sing dadi penikmat lakon. Ngono ya Mak, ayo tak derekke. Yuk surak sempiang bareng